Sugeng enjang konca-konca kelas tunggal. Pripun, sampun siap sinau basa Jawa dina iki? Siap. Oke. Materine tembang dolanan siji loro telu. Nah, wingi neng pertemuan Zoom, Miss Lisa wis menyampaikan sedikit materi babakan tembang siji loro telu. Nah, saiki dibaleni meneh ya supaya ora lali. Nah, nganggone buku paket. Ing tembang dolanan Miss Lisa nganggo buku paket ya. Amarga materine luwih gampang dipelajari neng buku paket. Nah, saiki ayo dibuka halaman 76. Ana tembang siji loro telu. Mirengno ya Miss Lisa arep nyetel tembang siji loro telu. Mengko sing bisa melu nyanyi ya. Kan wis mirengke tembang siji loro telu. Nah, saiki ayo tembung-tembung angel ing cakepan tembang, ing lirik tembang iku disinau bareng-bareng. Iki nenggon buku paket koco 78 halaman 78. Coba dibuka sik buku pakete. Nek sampun, ayo disinau bareng-bareng. Iki lirik lagune mau ya. Siji loro telu. Siji loro telu iku urutan angka. Angka siji, angka loro, angka telu. Terus sedeku. Sedeku iku tangane ana ing meja kaya ngene iki lho, ning dhuwur meja. Terus manawa, manawa iku yen. Bahasa Indonesiane kalau. Terus didangu. Didangu artine ditakoni utawa ditanya. Terus papat nuli limo. Papat nuli limo iku artine papat terus limo. Angka papat terus angka limo. Lungguwe. Lungguwe iku dodoke, duduknya. Nah, duduknya sing rapi ngene iki lho. Sing rapi. Lungguwe sing tata. Tata iku teratur, rapi. Sembrono. Sembrono artine ora tenanan, gojek, guyon, ora ngatekake. Ku artine sembrono. Terus mundak. Mundak iku artine ndadekake, marakake, menyebabkan. Ora bisa, ora iso utawa marakake bodho. Nah, iki tembung-tembung angel ing cakepan tembang. Karo diwaca meneh ya ing buku paket. Nah, ning isore mau isi halaman 78 ana isine tembang. Isine tembang dolanan siji loro telu. Isine yaiku menawa lagi wulangan anggone lungguh kudu tata. Tangane sedeku ana ing dhuwur meja. Ngendikane bapak utawa ibu guru dirungokake kanthi temen, kanthi tenanan. Menawa didangu kudu diwangsuli.
aja podo guyonan karo kancane. Munda ora ngerti. Menawa ora ngerti dadi bocah bodoh. Dadi ngene, intine isine iki menawa lagi ulangan, yen lagi pelajaran, duduke kudu sing rapi, kudu sing teratur. Tangane di atas meja sedeku, terus ngrungokake, mirengake ngendikane bapak ibu guru dengan saksama, dengan tenanan. Yen didangu, yen ditakoni bapak ibu guru, kudu diwangsuli, kudu dijawab. Pertanyaane bapak ibu guru kudu dijawab. Aja padha guyonan karo kancane, aja gojekan karo kancane yang lagi sekolah, yang lagi pelajaran. Engko ndak ora ngerti. Padahal nek ora ngerti engko, nek ora ngerti kuwi dadi bocah bodoh. Nah, tadi yang lagi pelajaran nggak teke nggih, ora pareng gojekan. Nggih. Nah, iki Miss Lisa ana materi tambahan. Materi tambahane tentang angka 1 tekan angka 10 neng basa Jawa lan basa kramane. Basa ngoko lan basa kramane dimulai angka 1 ya. 1 iku basa kramane setunggal. Loro kalih. Telu tiga. Papat sekawan. Limo gangsal. Enam tetep enam. Pitu tetep pitu. Wolu tetep wolu. Songo tetep songo. Sepuluh basa kramane sedasa. Yo dibaleni. Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal, enam, pitu, wolu, songo, sedasa. Nah, iki mau angka-angka nomor 1 tekan nomor 10. Nah, Miss Lisa, ana tugas kang waca-waca. Tugase ning buku paket halaman 79. Nah, ditonton ning kono ana nulis tembung-tembung angel ing cakepane tembang. Dadi tugase iki menulis ulang kaya contone iki ya. Dadi nang kene siji ditulis ning kotak-kotak per huruf siji, terus nang kene ditulis meneh ngono ya kanca-kanca. Nah, cekap semanten pertemuan dina iki, aja lali tugase digarap. Semangat nggih, matur nuwun lan sugeng enjang.